budaya. Anggitanipun Ki Angganawari. Tumete sing waspa tumlewer ing pangarasanku. Ngentrehing pandu kinambar ing netraku. Ancluming praupan kawistara ing pasuryanku. Legek trenyuh ginawa ing panggalihku. Amirsani jaman saiki. Tumraping pola tingkahing putra lan putri kang wis ninggalake Subasita. Nerak angger-anggering budaya lali ing tata krama buang sakabehing unggah-ungguh basa. Kabeh rumangsa nista yen isih ngugemi pranatan budaya bangsa. Sanadyan jaman wis maju, aja banjur dadi kleru. Crita leluhur kinubah sauyah-uyah. Busana wah samestine. Tetunggangan wisma laladan rinepta beda saka asli. Apa kita wis ora ngregani budaya kita dhewe? Apa budaya kita wis ora ana ajine? Apa budaya kita wis kadaluwarsa? Apa budaya kita wis luntur? Pemuda-pemudi jaman saiki unggah-ungguh basa wis diliruakake. Tata krama wis ditinggalno. Tata wicara wis ninggalake Subasita. Apa sing salah sekolah? Apa sing salah ibu bapak? Apa kabeh salah? Nyatane
wis arep luntur. Amarga pokale kita dhewe